Susu. Yo kon delak. This artist the Rockman. Yo ko uman pitu njaluk wok. Yang lewat ngene bisa pura ya. The Termites. Cliff Termites. Apa? Karena bayar rokok ke renang ini. Eh, tak kan gak hari ini. Gorila nih, gorila nih. Apa kata-kata nih? Rekoso nih wong lurus dut lek. Ini kata-kata nih. Iya lek bodem lek. Tenggak orang ae tiba-tiba ngono. Bisa bae di kono.
Ora romantis banget nang TikTok karo bojone piye kok. Nek song nang omah lah karo bojone lah di video. Ya ge. Iki ora apa-apa. Nah ngene remuk-remuk karo video. Dene to. Hoi dai iki. Hah? Digawe apa? Digawe sing video apa? Full. Thank you.
Kae Kang Sugeng. Kuwe nang kono wong e kuwi. Bukan ya di survei bang men ACC wong melas. Divan rokoke. Divan rokoke. Dengan ya koya. Ki wonge sing saru. Aduh.
Rit, bangat lagi Rit. Barang 230.000 alung nyoteng lampengan. Minkum chal, and the rest pay. Hmm?